Amborowati. Dawuh katimbalan Rama. Wajibane kepiye? Gunmu kula wentah okeng para wanita Bojonegoro. Kepareng kula matur, sedaya kewajiban kula menika sampun rampung sedaya mboten wonten ingkang nerva Rama. Bagus. Sawetara penake lungguh ya. Saken dawuh. Wani gitu. Kula wonten jauh Kanjeng Abu. Coba aturke ngenani tata tentreming Kadipaten Bojonegoro saiki. Menawi ngenani katentreman wonten Kadipaten Bojonegoro. Sak menika katon ayom-ayom sarta pinter. Sedaya kalokipun kawula pagesanganipun sami subur makmur, boten kekirangan nandang cecingkrangan menapa-menapa. Yen kaya ngono ateges kabeh para kawula munggahe ing sentana Kadipaten Bojonegoro ora padha nandang cecingkrangan. Dados ngaten Pancen kuwi ing tak kersakake. Jalaran apa? Saksuwene panjenenganku ngasta panguwasa ana ing Kadipaten Bojonegoro. Ing pangangkah aku ngepinginake kawula ing Bojonegoro kabeh padha ngrasakake katentreman. katen Merga kewajibanira minangka warangka ing Kadipaten Bojonegoro sok kala mangsa naliti tumeka ana ing kareng pradesan lamun ana kekurangan lan ana alok ing kawula gelis aturake ana ing ngersane. dados ngaten menawi wonten kawula ingkang nandang cecingkrang bebasan kangge sabyanti dhateng kawula kaskaryaning negari wonten Kadipaten Bojonegoro boten badhe kekirangan katen. Bagus yen pancen kaya ngono. Pakarian keng becik gonen selawase karben bisa murakapi kabeh para kawula ing Bojonegoro. Dados ngaten Sapa? Kira-kira Kak, lho niki Iki sapa iki? Apa kawula Bojonegoro? kula nggih dereng mangertosi kan. Jenengmu sapa, Nduk? Kula bermani. Lah kowe? Kula Bermono, Apane bermani? bojone Bermani. Lah sing kae? Kula nggih Bermono, bojone Bermani. Kowe kok niru-niru iki? Kula mboten neru-neru. Sing tak takoni kono dhisik, jenenge Bermono, bojone Bermani. Kowe tak takoni kari yo melu. Ngaku Bermono iki piye? Pancen leres kula menika Bermono sih. Ngaten nggih Kanjeng. Ngantos kula nika minggal wonten Pendhapi Agung. Heeh. Lah kula niki nyuwun pengadilan perkawis bojo kula. Bojomu kena apa? Rikala semanten bojo kula menika namung setunggal. Siji. Nggih, nanging sak menika wonten kedadosan ingkang aneh-anehi. Aneh nggo Bojo ngendi? kula Bermono dados kali. Kowe kudune matur Lha nuwun. kok saged matur nuwun iki pripun? Ing ngatasé wong wedok siji iso duwe bojo loro. Nggih. Pegaweanmu dadi enteng, Nggih. gune ngayani luwih akeh timbangane dikayani bojo siji. Lah nek ngayani niku mboten napa-napa. Lah nek kula kedah ngadosi ra mboten kuyat kula. Ayo bareng. Lho gilir gumanti to. Ah, nggih mboten kiyat Kanjenge. Kok ora kuat? Kok sik kidung aku Bermono. Kene-kene sing asli kene. Hop. Aku ngakon sing asli, sing palsu aja melu. Sing palsu mrono. Sing palsu rene sing palsu. Sing palsu. Kula menika asli. Oh iya asli kok Teh. Asli kabeh. Wis rono. Rono kabeh sing asli. Bojomu kok iso dadi loro iki lara-larae kepiye, Kula niki ha? bingung. Rikala semanten kula niki lak bobot. Heeh. Kula niki ngidap. Bojo kula tak kone ngalas. Tak kanggo lek madu tawon sak talane. Lho Kanjenge, lho bali-bali kok dados kalih ngaten. Iki piye? Nanti kula nggih bingung. Gone mutusi perkara iki piye? Wong kula niki bojone mboten saged bedakake.
Wis ngene. Kene. Putusane bintang rapor mesake. Ngene ya, sinuwun tenan nek iki. Kowe asli. Kula asli. Kowe asli. Kula asli. Ben perkara iki bermani ora bingung. Perkara iki bakal tak putusike. Dalaman putus. Kok ngaten nek Kanjenge? Ya ampun kados ngaten. Lah piye? Ya buat dereng putus iki lho bojone kula kalih tasih kalih kok nggih. Gur putus tak. Pinter pripun Lah ora iki? kondo tak putusi. Bocah iki sing palsu sinuwun. Kowe sing palsu. Kowe sing palsu. Sing palsu ndi sing palsu? Ngacung. Sing asli. Asli kabeh. Aki bingung to Kanjenge. Ngene wae, ngene wae. Kados pundi ya, Dik? Perkara iki ora gampang iki mbedakake. Sing ngerti mesti kowe sing lakoni. Alah kula sampun titik sedaya. Gandane Gandane? Iya. Nggih tak cobine Kanjenge. Kula kok kasupen. itu gandane Nggih. Nek dewa pun tak titik gedene padha. padha. Nggih. Nek gandane niki derek. Ah, gandane coba. Apa kurang gede aku tak jebol ngogas akone. Mergo aku sing asli. Mbok anggap karat tapi Ben saya gede. Aja pecut. Banyak gege. Ayo ngogas. Tak bunge tenan kae. Lu ngogas ki gawe apa lho? Apa ape diopo? Kok malah bedhek. Tak bunge ya kan. Tenan kae. Tenan kae yo kan yo tabung. Ah, bunga. Ayayi bermani. Lho Kanjenge. piye? Lho padha Kanjenge. Padha. Nggih. Nek ngono kowe wong loro bermani kabeh. Anu bermono kabeh. Lho padha napane lho Kanjenge. Padha kecute. Lah iya padha. Nggih. Nek ngono kowe asli kabeh. Kecut metu ket sore wae. Wis ngene. Piye lu? Ing atase yen mung perkara rebut bener endi sing asli endi sing palsu ora bakal ana kerampungan. Aku ngaranake Gripatembaya. Sapa ora mawas ing bisa ngadili perkara iki, bisa mbuktekake perkara iki sapa sing bermono asli. Kula lanjut. Kayak tidak tua kono ya ono rampung kowe wis kula. Iki karpe. Ora pangling. Iki demang kendho kan. Kungsu nggih. Demang kendho. Kula Lah kowe rene sing akon sapa? lho saya mboro niku Bang. Krungu to? Ngendikane dereng rampung, Pak. Durung. Teng Jawi kula pun pireng dadi kula. Sing bisa ngadili perkara iki bakal tak dadekke jeksa negara. Ngadili napa? Lah kuwi ana wong kembar Pundi ten tiyang kembar? Hermono ki. Piye wis kadung kaya Kanjane pancen padha ya, Dur. Wis kadung kaya tau Iya, Dur. padha. Iya, Pak. Nek jane ora kembar, Dur. Bobote timbang, Dur. Lho gedene padha kok jare Jarang kok. golek timbangan non biayane, Pak. Piye iki, Pak? Piro? Sing palsu biasane. Lho kok Bisa duite akeh. Ora biasane malah kono sing asli. Sebab saiki wis beda. Bedane bojone kan iki. Lah, kene ora mang. Endi mang? Wis, beli wis. Beli wis. Wis. Aku lali kanggamu mau piye? Lali ya wis. Ngopo, Pak? Syarat-syarate mang opo? Ya, kok Genti Pratolo, Pak. Gimana bisa bedakake endi bermono sing asli? Nggih. Wis. Sapa iku? Kowe Kula anak kula niki. lagi kok omongan karo manuk. Nggih, niki manuke kula sing kula coplok. Lho manuk kok sakmono kowe? Nggih, sak menten mulane kegedhen katoke kula mboten sejen terus kula coplok. Oh, sik to. Mengko nyilah kunci 14 15 nggih. Lho manuk kok dicoplok iku. Niki maniman kula. Arek ngono. Mliwis. Kula nyuwun syarat Kanjeng. Syaratnya apa? Kendi. Silahke kendi, Lek Partolo. Wis tak Patihe anak.
Mulane gak kaya biasane kesuwen. Ditemangku syukur. Menika. Ronone. Wose urung roh. Gak pate iki tren pate disiplin. Nek urung diperintah bermono. Siji antarane siji mlebu kendi dhewe-dhewe. Karepe pripun? Sapa sing bisa mlebu jerone kendi ya kuwi bermono asli. Kucing. Ngerti omongane Bapak? Durung. Sapa wae sing iso mlebokno kendi kuwi sing asli. Tak sakui. Nanti lho. Aku kang bakal mlebokke kendi. Oke. Cok. Lah kendi ndi? Wong endi? Ketua itu bento. Masa kendi sakmono nek didol ning pasar Kunirang. Gini tau ngomongi. Apa? Ki kok iso mbok gondol ki rawose ta ora? Lah wose kenapa? Aku mang rak mbaleni omongane Bapak. Heeh. Sapa sing iso mlebokno kendi kuwi sing asli. Aku sing nyakui. Lah kok kendi mbok gawa rono? Lah tembungmu piye? Sapa sing iso mlebokno kendi? Lho iya ya. Maksudnya piye lho Pak Mang? Sapa sing iso? Bisa mlebu kendi. Oh ngono lho. Sapa sing iso mlebu ning jero kendi? Ya iku bermono sing asli. Kowe sing ngaku-ngaku bermono asli. Jajal mlebu ning kendi yen iso. Aku ngakoni kalah karo kowe. Bakal tak coba. Lha ora kuwi sing dilebokke. Angel. Nek ngono kowe plastik. Kok plastik iki palsu. Palsu berarti kan plastik. Aku ora bisa. Nggih. Sinuwun, Kepiye? sampun terang terwaca pundi ingkang asli lan pundi ingkang palsu. Terus Niku bocah sing ngaku-ngaku bermono asli nanging kasunyatane palsu. Yayi, ayo coba. Sik ora adil lho. Kae wis ora iso mlebu. Najan iki ora iso mlebu, sapa ngerti kowe ya ora iso. Aku jelas iso. Dibuktekno. Saiki nek kowe iso mlebu ning jero ora nglebokno kendi lho. Sing iso mlebu ning jero kendi. Ayo, lampune aja pateni. Iso ora? Jajal ben adil. Ben ngerti. Lampune aja pateni, Cok. Nek ora Ben roh kabeh. ngono. Yo. Nek ora dipateni sesuk ora tak bayar. Ya! Pak, tutup, Pak! Pak, tutup, Pak! Tutup! tenan iki sing palsu ya. Kursur! Yen ngono kuwi sing asli. Pengen perso penjara. Ayo. Loh. Dadi sing mlebu iki mau palsu. Palsu. Gendruwo iki mau. Gendruwo. Wah, ana sing ngene aku lagi gendruwo. Waduh, sesuk kowe anak-anak Banaspati. Kok ribut-ribut. Kowe tok rambutnya bagi ngono. Lah kowe kok ora iso bedakno ndi sing menungso ndi sing gendruwo tondo. Dari ketara piye? Dari ketara. Rapinya padha penake ora iso bedakno. Biasane iki nek gendruwo ngrenge iku beda ya. Bedane piye? Lah nek menungso ta? Nek menungso piye? Alhamdulillah. Gimana? Dawuh. Yen kaya ngono kowe sang asli bermani bojo. Ini kakang saya. Diajeng saya lu. Bojo kemana? Walah nggih palsu gendruwo. Nenek emkeroy. Gendruwo. Saya pamit bojone kula sing asli. Kula tak nyuwun pamit nggih. Ya, cak balik, cak. Ya, sekali.
buka lelakon iki kang bisa ngadili. Nggih. Kowe tak dadekke jeksa negara meneh. Wangsul wali dados jeksa negara. Bali meneh dados jeksa negara. Iya. Kanjeng Arep matur apa, Ger? kepareng kula matur Rama. Sak rampune kula niku mangertosi mriwis putih menika, kula kepengin mundhut mriwis putih menika. Kaya ngono? Nggih. Tak tembuhke. Sing duwe manuk sapa iki? Kula. Manukmu arep disuwun putriku. Wah, ampun disuwene langsung klokekno. Lho, Manuk pundi? kae lho. Oh, mliwis. Rumangsamu. Lah rumangsamu manuk ndi? Pas aku manuk ingon-ingon aku, Pak. Ngene, wis. Iki Ndara Putri ngersakno kowe. Kowe arep dienggo kekaremane ning gone Kaputren gelem ora wis. Ora, mboten purun. Lah ora piye? Ora piye wis. Ora tenan. Ora usah ditari aku gelem kok. Oh, ala kere. Nun sewu. Heeh. Purun. Yen gelem mengko aja gawa bali. Nggih. Supaya mapan ning Taman Sari semono uga kowe. Oh, Kowe ya ora usah bali nyang omahmu. Lah terus pripun? Bapakmu dadi jeksa negara Ini, Wis. ana ing Kadipaten Bojonegoro. Nggih. Nah, lakon ing Bojonegoro iki wis rampung ateges, wis ora ana sukirtaning meneh. Muga-muga rampunging lelakon iki bisa nuwuhake karahayon lan keslametan. Amin. Muga bisa tumus marang warga dusun tulis sak bubaring paharyan. Amin. Mugi tansah pinaringan panjang yuswa. Amin. Sarta cepak rejekinipun. Amin. Kaliatan sampun paripurna.